Geng, Mas. Oke, Dewa Tresno ya Mas ya? Geng. Kalian Mas Sinten. Mas Sutres. Mas Sutres. Geng. Oke, Dewa Tresno ini spesial untuk siapa Mas? Spesial lagunya untuk Mbak Pija. Wah, sopo kue? Mantannya tau? Kue silang wongnya. Mantanmu tau Mas? Cinta padamu orang ngira yen wis kasep tekaku jebul koe wis ana sing duwe ala urung wis aku bingung kok ngene dadine.
Matur suwun Mas Sutris. Mas Sutris. Mas Supri. Krungu ya Sutris lho. Nggih, nggih, nuwun sewu sadherekipun. Mangke sadherekipun panyuwunan saking panjenengan dipun latosi niki wonten ingkang anggadhahi Mas Iwang. Mas Iwang katuran maju sepatus bari kedah nyengguyung menapa ingkang dados kersanipun panjenenganipun Bapak Sri Gupuh anggenipun